Donya iki biyen nak tau rusak parah kerusakane zaman jahiliyah. Rusak parah. Terus didandani kalih Kanjeng Nabi dadi api. Tapi 200 tahun sahabatan itu. Nek ditangleti lapo arek kok nganti nakal, lapo remaja kok sampai nakal, nggak sholat, mabuk-mabukan, pergaulan bebas. Jawaban kula sederhana, sebab gak gelem sapa masjid. Janji arek iku gelem sapa masjid, insya Allah bahkan saya bisa memastikan selamat islame, selamat imane, selamat akhlake, selamat agamane, selamat uripe. Solusi duwe anak nakal itu gampang, karantina nduk masjid, dadekno remaja masjid, kokon sering sapa nang masjid. Buktine napa jenengan nate pireng ana tawuran antar remaja masjid? Halo, jenengan nate ngertos ana arek mendem nduk masjid? Mendem nduk masjid wah dijerati beduk karo takmir. Makanya ibu-ibu bojomu kok nuwakal, pengen waras, cancangen nduk masjid 3 dino ae. Mengko lek wayah adzan diuculi, kon wudu kan mulu sholat jamaah, terus didulang mangan. Insya Allah 3 dino waras. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun masalah anak niku penting. Kula tak ngomong niki mawon ten panjenengan, mboten dangu-dangu jenengan rungokne. Kanjeng Nabi dawuh, tanakahu tanasalu fa inni mukalsirun bikumul umama yaumal qiyamah. He wong iki sing teko wong tak dudu sih, lah kok gak nyaut. He wong, lah ngono cek ketok nek wong nang podo nikah, nang podo rabiyo, lah nek wis nikah terus nang podo duwe anak keturunan. Soale aku Kanjeng Nabi iku sok dina kiamat bakal akeh-akehan umat. Awakmu tak gawe bangga-banggaan, malah nyawang sing nyuguhi ngombe kok. Kula sampean diperintah Kanjeng Nabi kengken nikah. Para jomblo-jomblo anggota DPR durung payu rabi dikengken nikah. Wong dikei alat gak digunakno. 35 tahun nek trimo digawe nguyah-nguyuh. Yo ledeh jum engkok metu akike lho ya. Lek wis nikah diperintah duwe anak turun. Lek iso anak turun niku sing akeh. Ngantek Kanjeng Nabi pesen wong lanang-lanang
nek rabi usahakno ngelek wong wedok sing walud. Walud iku tegese wong wedok sing manaan. Sampai ana hadis iku nek dirungokno ya apa ngono modele. Nang hadise ngeten no, wong wedok wireng rupane welek tapi manaan iku luwih apik timbang wong wedok sing wayu bodine sip tapi ora manaan. Para sahabat nggih bingung pireng Kanjeng Nabi dawuh ngeten niki. Lah kok dikengken pados wong wedok sing manaan niku maksude wong wedok sing bakale anake akeh ta wong wedok sing wis anake akeh. Terus tanda-tandane wong wedok sing manaan niku sing ya apa? Apa nek mlaku iku rada begagah-begagah? Ta sing bokonge jentit? Sing lemu ta sing kuru, sing ndek ta sing dukur? Para rawuh lek kepingin ngerti wong wedok sing manaan dawuhe Kanjeng Nabi gampang, tontoken bibik-bibikne. Lek bibik-bibike iku kok anake akeh, biasae ponakane yo manaan. Lah nek bibik-bibike kok angel metune anak, biasane ponakane yo angel manake. Lah wis sakniki dikengken gadah anak sing akeh. Halo. Lah sing dimaksud anak akeh niku akeh jumlahe ta akeh manfaate. Nek iso ya karo-karone. Ya akeh jumlahe, ya akeh manfaate. Nek iso ndahne senenge anake akeh nang alim-alim, solih-solihah, ndahne senenge. Lah nek gak iso ngono tinimbang akeh jumlahe tapi titik manfaate ya mending titik jumlahe tapi akeh manfaate. Bapak Ibu para jamaah, anak iku kaya duit. Duit iku ana sing cuma siji sak lembar tok tapi manfaate kathah. Cuma sak lembar tapi kena digawe tuku sembarang kalir. Ana duit iku receh 7 gombyok tapi gak kena digawe tuku apa-apa. Anak yang ngono, ana anake cuma siji tapi ahli berjuang, manfaate kathah kangge masyarakat, kangge agama, kangge bangsa dan negara. Ana anake akeh sak pirang-pirang, anak nang 29. Tapi mereke L2 kabeh, lolak-lolok, lengak-longok, lopa-lopo, ya kaya anakmu ngono iku. Entek-entek sego gak ono manfaate. Wes, Kanjeng Nabi merintah umate kengken gadah anak sing kathah. Kengken rabi, kengken gadah anak sing kathah. Tapi di sisi lain monggo angen-angen dawuhe Kanjeng Nabi sing niki. Khairun nasi ba'dal mi'ataini al-hadu la ahla wala walada. Saapi-apike menungso 200 tahun sak badane ingsun, 200 tahun sak badane sedone Kanjeng Nabi. Mbok gak nyaut tok. Diterusno mboten? Dengerin dong. Apik-apike menungso 200 tahun sak badane Kanjeng Nabi iku wong sing uripe enteng. Al-hadu ayil khafifu, wong sing uripe enteng. La ahla
wala walada. Sing gak duwe bojo, gak duwe anak. Dadi 200 tahun sakmarine Kanjeng Nabi, justru apik-apike wong iku sing uripe enteng, sing gak duwe bojo, gak duwe anak. Lapo kok ngono? Sebab 200 tahun sak badane Kanjeng Nabi, gelek bojo sing iso nyenengno ati, iku tambah suwe tambah angel, tambah suwe tambah angel. Bojo saiki modele yo ngono-ngono iku. Gak patek iso nyenengno ati. 200 tahun sak badane Kanjeng Nabi kepingin duwe anak sing apik nyenengno atine wong tua, iku tambah suwe tambah angel, tambah angel, tambah angel. Soale ngeten para rawuh, 200 tahun sak badane Kanjeng Nabi, kerusakane donya iki mulai meleh. Peristiwa jahiliyah mulai maneh. Donya iki biyen nak tau rusak parah kerusakane zaman jahiliyah. Rusak parah. Terus didandani kalih Kanjeng Nabi dadi apik. Apik. Nah, tapi 200 tahun sak badane Kanjeng Nabi kerusakan ini mulai maneh. Peristiwa jahiliyah kerusakan donya mulai maneh, tambah rusak, tambah rusak, tambah rusak, tambah rusak, sampai puncaknya nanti hari kiamat, rusak total. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, peristiwa jahiliyah mulai rusak donya iku ditandai dengan dua hal yang susah dicari. Dimulai dengan barang loro sing angel gelekane. Pokok angger barang loro iki wis angel gelekane, alamat donya iki mulai rusak maneh, rusak maneh, rusak maneh. Mbok gak digatekno kok. Kapan perkara loro iki wis angel gelekane, iku alamat donya iki rusak. Apa perkara loro sing angel gelekane, sing dadi tanda mulaine peristiwa jahiliyah, sing dadi tanda mulaine kerusakane donya? Siji, rejeki sing halal. Loro, kanca sing kenek dipercaya. Kapan gelek rejeki sing halal wis mulai angel, gelek kanca sing kenek dipercaya wis angel, alamat donya iki mulai rusak, tambah rusak, tambah rusak.